Ayo. Oke. Berarti apa? Biasa sing cilik. Sluku sluku bato bato ela elo sirem mama nyang solo lele lele payung monto pacendit lolo loba uang mati ora obat yen obat mateni bocah nek urip oleh Katral Budra. Lagi, kono kan kulina melok gambus. Gambus aku gambus. Aku tahu melok gambus kisina. Enak rombongan gambus yang digaeni tahu kisina. Kenapa? Lagi tekot jelek ya dah. Lagi tekot jelek aku jagang motor tu. Terus? Lepas so, ya Allah tak kira aku motor kurubah tu. Tiba eh ada yang disenggahan gambus yang kono kui tu. Aku terus, waduh motorku aku. Terus. Apa yang kantir ya Pak Anil? Dikenalnya si kokono sing kono sopo. Eh, sendok. Sing halus halus. Kau tak kontel si Rambo. Bocah kok kasar raja Pak Anil. Neng jurat terus ngono isu. Kok terhambo kayak suara. Orang ngono kono. Iya mau sing? Eh, halus. Halus halus. Eh, anu nata kau sing halus. Masa? Bojom neng maboga. Orang wong aneh kali. Cendilone ojo kancing. Gimana kau yang menan? Saya nggak perlu sih maksud lagi. Lu, nganggo suara neng ojo bantal bantal. Namanya si Mandek. Waduh, ratu. Namanya itu. Namanya siapa, Dek? Apa? Nama kamu siapa, Dek? Husnul. Wah, siapa? Jenenge Kusnul. Kusnul, Kusnul Batra. Batra ela. Sluku kuwi, sluku kok Kusnul Batra iku. Sing mriki niki sinten namine? Hasna. Oh, iya iya. Siapa? Kasingah, Kasingah. Hasna. Oh, kupeng yo bosok kabeh. Siapa? Sing banter ya, Nduk. Hasna. Krungu? Ndak yo Hasna. Wah, kuping rusak. Lah sapa? Sapa? Hasna. Oh, ate suwek lambene. Jenengmu? Putra. Putra. Wis ora nek lanang jenengmu sapa tak? Ih, jenenge Putra. Wis ora nek Putra. Jenenge Putri Putra Sunandar ya. Sing sijine Dipan. Dipan termasuk Bayang. Iya. Nama lengkap di Dipan Wahyusa Putra. Oh iya di pangan ulo ya. Tak kira toh di pancal jitlo. Kok iso. Wene putrane padha. Dek Kusnul, Mas Dipan, iki sapa mau? Anu Suroso. Suroso. Alah, alah. Putrae Suroso. Putra, putra. Eh, iku joget ya, Dek ya. Joget ya. Njaluk penyanyine sing ndi? Heh? Sing kuru dhewe apa sing sedengan? Soale penyanyine iki urut ya ta. Yeah. Sing kono paling langsing dhewe. Ya. Yeah. Mergo sing kono jek rapet jek dagangan. Sing dicerokki. Yeah. Eh, ese diombe roki mo. Ese diombe roki mo. Eh, ya ora apa-apa jenenge Tresno iki ngombe wong loro. Wis kok malah mbok petelno piye. Sing mriko wonten sing Kim Kim ndang ngombe engko tak wene iki lho Mas Rahmat. Obat apa? Kuang. Mari pegelinu ilang ya. Ini kan Mbak Sinten yang paling pinggir. Mbak Linda. Mbak Linda. Terus yang rondo tengah. Mbak Lina. Lina. Jenenge kok Lilita tak? Sing kono Linda. Sing kene ketok Linco. Linco. Linco yang omonganmu. Ya ngono kan. Ancen iki Margali ya. Padahal wedok kok ya enek Line aku. Linda, Lina, sing sebelah niki Mbak sinten? Nur. Nur. Berarti Nur. Kuwi bose mergo jenenge didhewekno. Bose apian ya. Tanggapan iki mesti sak tirope, tanggapan sak tirope ya to. Lho, iki magrib bereng kok. Lah iki klambine kan padha. Wek iki aja mare kemrungsung lho. Ngantek sing ngorjen ke bose. Kok ngene kok. Ngantek ora, Pak? Ya ampun, lah tak kira lek paibi. Tanggapane dat nyangi mbuwen dino bengi awan ngantek ra kober nyukur brengas iki. Tak tak sembalop ya, Cok. Aja. Engko malah gila-gila. Kok iso. Kalau aku sampun rambuté gendruwo nek kira-kira. Eh, sampun Mbak Nur Hayati. Sampun sing dereng Mbak Lina. Oh, Mbak Lina. Sing arek mirah kok. Bunda Lina apa Bunda Nur apa
Dik Linda. Oke, matur nuwun. Kula sing milih nggih. Bisa, disiapno. Kula nyuwun sing tengah kalau mau Mbak Lina. Nggih. Monggo Mbak Lina. Nggih. Anyar nggih. Mbak Lina. Ke diaturi, diaturi siji. Ngeta. Oh. Ayo, eh, tak aturi nang guritan. Kok mbok aturi? Lah, diaturi kok aturi, aturi nang guritan. Kuwi tur, ora tur. Kita kurang sumpah. Ora mas, aku zina. Masa? Iki ya cek perawan ya. Wop, perawan dondoman, ngono lho. Iki kok roh? Kok roh? Ketoke mangkok pas aku ning guri ora. Ora piye? Oh, teko kene adus sih langsung jegur jeding blung. Tak ingono kok. Angin ceng kae. Wis sing iki. Hah? Lah ya lah sing coke. Oh, sing Mbak Lin sing coke kae. Sing kok ceplung blung kuwi anteng bae ngene serau bablas. Sing iki Mbak. Lah terus kae sing iki. Mbak Nur. Heeh. Bleng. Terus sementara meneng. Bareng anak seprapat ya. Bros. Paling kuwi ngene. Ape budal ya toh? Timbang aku kok dites wong taweng. Talas bane sik cah. Lah terus dikum kan kena banyu nglotho. Kok nganggo lakban barang. Padahal apa ae? Mbak Lina. Nggih, Mas. Menika diaturi sing dangdutan yen kersane joget ngoten nggih. Oh nggih. Niki nggih saking mriko nggih. Nggih, saking Ngawi. Oh, Ngawi. Ngawi. Ngawine pundi, Mbak? Ngawi Barat. Oh, Ngawi Barat. Pelosok mriko lho. Gunung mriko lho. Gunung Lawu. Aku tau rono Mas. Tau rono aku. Ngopo? Golek sugihan. Kok golek sugih? Lah terus lah mergawe bedino ora iki, Mbak. Kalah takok dhewe. Pripun? Lah terus sugih apa ora? Alhamdulillah malah dadi kere. Gak usah. Yuk lagune yang paling terbaru, Mbak. Dikasih siksa kubur. Hei, loh. Siksa kubur. Joget kok siksa kubur. Lagune apa, Dik? Lagune apa senenganmu apa? Suketeki. Wah. Kalau mau sampun nggih suketeki. Yang liyane cara suket gajahan ngono piye, Nduk? Pangan dhewe. Eh? Pangan dhewe ngono. Wis manut, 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 manut dagang nggih. Monggo Mbak Lina. Sone penak campur sarine gayeng ya ta, enak ta? Iya, iya. Sutenge ya anteng, padahal ku ape teng ngale nang kali ombo. Lah iki khusus ning kene diplanteng mau terus. Eh? Ngantek santai. Nitip kangen niki lagune. Kanten jenengan, kangge kula napa kangge Mas Rokim nitip. Oh niko Mas Rokim to? Heeh. Oh nggih, mengke kersane kalih Berlinda mawon. Waduh. Oh nggih, niku ngepen kok kalih. Tapi nek ambek Linda ketoke pasangan serasi iki. Lah iya. Iya, pesenan jalukane sing Joma, Rokim karo Linda. Kon duet ya ta. Ki sok apan nyanyine. Monggo Mbak Linda. Lina. Lina. Iki
Tunggal ya. Cirene ya. Hah? Eh, tanang kabeh. Yuk, monggo masuk mriki, yuk. Elek, kaki lek, tutup kowe. Apa nanti to, Jun? Apa nanti? Lho, wis jam. Lho, Rene. Oh, munggah. Iya. Oh, iya munggah. Munggah. Nek kurang dhuwur munggah tirop lho. Heeh, sampean melu pisan ya. Oh, badhe nirek mriku. Kalau wau niki ingkang badhe nyanyi. Oh, niki sing arep duet kalih Mbak sinten wau kula supaya Mbak Linda napa Mbak Lina napa Mbak Nur? Nur Hayati. Monggo sak selerane jenengan niki komplit. Monggo, kalih sinten? Mriku mboten napa-napa milih nggih dipirsani nika sikile methek apa ora. Heh. Sing apik kok sombokan delok sikile methek. Karo didelok pikange selentrin apa ora. Oh, oh yo ngono, Mase monggo mriki, Mase. Mriku mboten napa-napa nggih. Nggih. Sampeyan teng mriku riyen, kersane Mase sing milih. Kalih sinten? Oh, kalih niku Mbak Linda. Iya diaturi mriki. Ha sampeyan nek pengen duit karo ku pamit sik karo kuwi. Kowe kok rokok ae to. Apa sih suka-suka? Engko suka-suka ku yo engko tanggone tukang son Bogowo. Ayo, yuk monggo Mbak Lina nggih. Mbak Linda. Oh, Linda. Kowe iki jane pikun apa piye to? Kowe anu. Lina. Sampeyan yuswane pinten to? Sinten? Jenengan iku lho. Eh, umurku pira ya? Umurku. Kowe dengar. Kowe jare ape ngalah jek meng. Jare kentung dibengeng. Kok sa? Kok seneni lah. Napa Mbak Linda lagune monggo? Nggih, kantun, Mas. Mas napa duwete, Mas? Napa? Dalune dermagat cinta. Lagune dermagat cinta. Eh. Yo, moncrat saking idu tenan. Gila nih, Pak. Nggih niki pangapunten, Mas. Pun enten, Pak. Dereng. Oke. Dereng wonten kantos lentune mawon nggih. Nggih, kandas napa sing kerem napa pripun? Kerem iki kapal. Kapal kandas kali karem niku lho. Oh, iya apa to? Wah, alah ngene. Yo aja ndlucu-ndlucu rene. Oh, ya wis bakoh blokoe kok. Ora orane tak anu kok. Engko ae nek apa kandas Mas, liyane Mas. Wis ngomong rene. Oh, bos itu piye kadung 50 Mas. Gas, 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 gas. 50 endi 50 sik ya 50. Anu kandas yo. Kandas. Kandas apa sinom? Lho apa? Liyane dermaga cinta liyane. Liyane iki kan campur sari ya ta. Basike langgaman upotowo campur sari dangdut. Nek dermaga cinta kan dangdut. Birunya cinta nggih saged. Birunya cinta bisa. Anu anu iki gak bakal tujuan digoyok-goyokan. Mas, iki kok dolanan sedotan kan nyedot apa to jane? Iki kirane nek awakmu kok cocok apa disedot kene ya ta. Lah kowe kok nggo sedotan dhewe ta? Kuwi ora sedotan. Lho, pancuran. Nyuwun kalih Mbak Linda, monggo. Mbak, aja ndredeg ya cak niki tek wae-wae. Biasa. Aja karo wong kok ngomong. Oh, alah.
Kok melu-melu toh? Biasa, MC angger rupane koyo engkes-engkes ya. Hah? Iya, iya iki lho. Manut. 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 Manut sampean pokoke. Arep kaya apa lagune? Ya Mas Dirar dhewe. Lah 50 piye 50 dunung ini? Gak sida iki. Mateng aku. Mawar dua terus sida Dermaga Cinta 50.000. Saiki ora sida. Mbak Linda, Mbak Linda. Nggih, nggih. Nuwun pangapunten menika mboten siya 50.000. Nggih, mboten napa-napa, mbok menawi jenengan badhe nambahi 50 melih, dadose 100 ngoten ta. Kula kok malah pripun ngoten jenengan ngadeg. Ki apa ki apa? Jenengan nak cucuk kondang kok. Nggih, kendang mulih ya to. Anu nek jenengan badhe mantuk nggih kula nyuwun sangu riyen. Ngono rasa ngomong ngarep wong aku. Alah kok plak. Lah piye lak nang nguri lho le nyangoni yo gur 1000 kok. 1000 piye lah ngurine neh mangan 500 klitik ngono. Ayo, anje Mas Kendo, Mas Saipul niki mangke ugi badhe wonten dongak saking Pak Mudin. Nggih. Terus mangke sadiri wae dicara porno. Heeh. Apa ki saiki piye langsung jogetan. Mau kadhe ndhuwur, nggih. Mangke jan atur nggih niki sing dongak Mbah Mudin mangke. Nggih. MC kok mulih sik. Atur. Jojo. Ngene Mbak Yun yo dijak ayo. Wis tak mulih, tak mulih. Tak mulih. Iya, iya. Kowe kok ora. Kowe tujune kok klamben. Klambi kok cepet kok bedindang kok. Rewel ae yo. Oh, darine nek muni nyanyi nek tak tabok pisan iku. Lho, eh Mbak Linda, Mbak Linda. Mboten sias to niki. Mboten. Lho, sias to, Mbak. Lah, niki kadung melanteng. Oh, alah. Maksudnya mboten duet, mboten apa-apa, Mbak. Yuk, lagune jenengan apa monggo nggih. Heeh, yuk masih bersama Dat Nyeng dan juga apa ya soalnya ini jenisnya? Apa? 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 Ovita tenan pura kita tapuk lagi bener eh bener kok galak kok tau emang saku aja galak-galak oh iya wak kene ayo lah sepurane lho mbak ya wes moga-moga jodoh untuk yang akhirat semoga bahagia ya yuk manut monggo bapak ya. Manut sing loro ning kono napa mbake niki kersane nderek mriko Mbak. Oh, teng mriki mawon. Mboten napa-napa. Yuk, monggo. Yuk, maju mriki. Iki genah to, Mas Kentoso. Tengene kan ya loro sing kono rene, sing kono kono. Ayo ta. Okay. Ayo, besar mriko nggih. Besar mriko, mboten napa-napa ayo. Ayo. Wah. Dedeni wong. Dikon rene kok ra. Oh, bocah aku sok karo rokok dino monyet. Kowe iki ra pangerteni. Ketek kok. Ada uyuh apa ini? Uyuh lelu ini si nom nyaman Hey!
jane. Han, seneng aku. Cangkemmu lu banterin buah. Lah biasane saking penake kok rombongane kene ya penak sing ngendang semangat. Iya. Manganem tak pirang-piring, Mas. Iki kondang-kondang tok iki niki saking ngawi niki. Iya. Heeh, nika badhe nyuwun melih mbok menawi. Kowe tau tumok, apa nyanyi kok ngrubung tukang kendang. Karo tukang orjen iki lho. Ayo naik kalian Mas, enggak apa-apa yuk. Naik enggak apa-apa yuk. Anu Mas Rene, Mas. Nih. Anu dunungane 50 mang piye? Kok ijek 50? Tak endi Mas? Endi? Walah. Piye? Ora duwe kok. Monggo gantosan, Bu. Big Boss, Big Boss. Nggih, silakan. Big Boss. Oh, tasik menika. Barese sing rapi, apik.